Pak Bras. Kangen kotan po pomo Iya. Terus Dik. mong sliramu kang dadi telenging ati was lawas anggonku nunggu sliramu tansah ngeleto ngeling ngono rikala dina wengkor sliramu nate ngendika tresna lair terus sing kalbu. Dik. Suaramu apik. Makasih. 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 Heeh. Masih sekolah, oh, Dik? Kelas 2 SMA. Cita-citanya apa? Hah? Tadi nganten? Enggak. Mau sekolah dulu. Sesok mbok galah ya, Dik ya. Jangan nambah di situ aja ya. Mau jangan. Iya. Aduh. Udah punya pacar dah? HP-nya apa? HP-nya mereknya apa? Enggak punya pacar. Oh, enggak punya. HP-nya mereknya apa, Dek? Vivo. Vivo. Mau dibeliin? Iya, nanti tak tak kasih Andromax sama Magicom. Mau? Magicom. Setrume kuat antek. Ya bermanfaat. HP sekarang nggak ada manfaatnya, Dek. Bikin masa depan kita itu bodoh. Kayak penyanyi saya. Itu 2 hari lagi gila dia. Ya. Ya beliau nekat beli apa saja demi paketan. Ada paketan make up, paketan sepatu, dibeli semuanya. Ya neng ngebon. Selengkas gendeng kalau gitu. Saben dina
apa artinya lagu ini? Enggak tahu. Enggak tahu. Sama dong enggak tahu. Kamu tahu siapa yang bisa nyanyi dari tamu undangan ini? Enggak tahu. Enggak tahu. Kiki wong ndi jere wong kene. Orang ngertinan. Kamu tahu namanya Mbak yang ada endi, Mang? Sing gowo dime lho. Mosok gede sok kaling-kalingan balon lho. Itu yang besar itu siapa namanya, Mbak? Pakai kudung abu-abu. Aku yang mana? Iya ku berarti cilik. Mbak Elo pinter. Ben gak ketara lemu, awar sing lemu. Sing kuru-kuru ning ngarep kono kabeh lho. Hebat. Mbak siapa itu? Mbak Yayen. Oh, Mbak Yayen. Ya. Bisa nyanyi Mbak Yayen? Enggak tahu. Bisa. Oh iya iya. Enggak apa-apa, Mbak. Enggak. Nanti jangan lupa nggih. Buah. Nggih, monggo pelajengaken Mbak. Sapa mang lali aku? Septa. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinoko jodoh prasetyaku tak korbanake jiwa lan dinteni iki lho, Dik. Wis kenceng terus kowe kendho. Angko saderenge Bapak Haji Bakir naik. Nah. Bakir, apa ya? Bakri. Pak Bakri ya wau ya. Siapa-siapa, Brek? Bejo. Lha iku jeneng cilik. Lha iku wis temu wae ketoke. Oh, tepang niki to, Pak. Oh, bola kepruk. Oh, nggih. Reoninan mriki, Pak, kepruk-keprukan sik gak apa-apa. Kan ngono kudune. Nggih, wilujeng rawuh ugi Mbak Septa nggih kagem tamune.
Kamu ucapin selamat dong buat pengantin. Kamu kan cabar pendidikan, harusnya bisa. Selamat apa kek gitu. Oke? Loh, kalau kamu itu nggak berani, kapan kamu bisa dewasa gitu. Nek gak wani kok tak ajari piye? Tenan lho, kok ndang kurangen. Aku iki mbok isine mesum tok mbok yo. Nggih, mangke badan iki Mbak kae sapa, Mang? Iya, bar iki Mbak Yeyen. Oh gak Mbak Yeyen takon nari kok. Ora takon nyanyi, takon nari. Ketok nyanyi wangel. Nggih Mbak Yeyen ugi mangke rencang-rencang sanes nggih. Mangke pun aturi dono. Enggak Mbak Septa. Mongko Kang Mas